tresnan kebak kasih lan sayang. Tapi Junda sok gede jadi apa ya? Nah aku tetap jadi penyanyi ya, ben ordo bapake. Aku jadi dokter ya? Tapi ben sakarepe anake ya? Iya, saya dewasa ini Junda semakin tahu jati dirinya. Ngobrol rano entek ning tengah wengi, tetes embun sing ngancani. Aku sampean koyo lagi kasmaran tenan, mlaku teko tuwa bebarengan, matur suwun wis ngancani aku selama iki, wis iso saling nguat-nguati. Kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut, tatak mlakune ning jupuk patertenan angin saya dewa
Matur suwun ya, Yang. Aku sing matur suwun. Tinggo apa? Ya wis ngancane aku selama iki. Aku beruntung kenal awakmu. Aku ya beruntung wis mbok jak kenalan. Kegaten tenan Aku duwe sesuatu ya. duwe omah Apa? sing ra berisik. Wah, lapis kukus tuku Malang saka Malang. Wah, Iya jangan nggon luar negeri ya kok iso ya. Iki aku sengaja gawakne teko Malang. Aku ngerti Yang. Gue seneng banget karo lapis kukus tuku Malang. Yang. Mak amin yang jero ayo Yang. Mereka yang coba banter tenan yang ini.